Sedherek dipun panggilan Gusti. Pangandikanipun Gusti menika minangka pamrih saknalika ugi timbalan. Sing masalah emi akio Kristi. Ateges boten namung kendel so katrem dados pamiyarsa ingkang prayogi ananging ugi kedah saged dados tiyang ingkang nindakaken sabdanipun Gusti. Menawi kita mboten nindakaken menapa-menapa kados ingkang kapangandikaken dening Gusti Yesus, sela-sela ingkang badhe niku. Sampun ngantos namung kendel kemawon. Menapa malih etok boten ngertos. Hati-hati penghormati.